Bukita si sinareng video syuting sas ingkang cil saking Kaliombo. Semoga bapak dalah kadang sampun kula sebat asmanipun. Nahendang Winorasito tunggal kandhane nanging siji kang tinarito. Topi wis ngancik titiwan jine gati sawi duati sigro gegandengan asto jengkar saking sasana palenggahan. Telemek lampah nyok lamun cinandro yaya pido dari kang mangejo antak. Semoga bapak mantan genes wicarane satyan no ae kedangan ipun tasih dalam tenggo pak monggo. Saya kira setunggal bapak ya bapak dari akan sugun cengkar pak kurang setunggal monggo. Katur Bapak Jayat saking Kaliombo. Wong prawira nes. Cukup. Yo
Kok lewat tuban nek sem
iso tuku baju ora rugi nanggap tayuban rego ora larang jogete wayu-wayu asik. Sponsor kok keris-kerisan pandun manis yang laki ganda suwe ora jamu jamu godong waru we suwe ora ketemu ketemu pisan jangan cemburu. Ya. Yeah. Hey. Besok kita ketemu, ketemu bisa. Eh, hey. Sampai gelap. Maneman. Cerita. La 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 panen walang keke. Iya. Hey.
timbel klopo iku lalapan ayam panggang jajan pasar kisah rojo mati.